Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amal bakti. Kawula nuwun wonten ngasanipun para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Wonten ngasanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Minangka pandam-panduming pawara kawula dasih ingkang saduhuluhuring budi. Para sarjana sujana ning budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci. Wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang saduhuluring budi.